Kula nyuwun gesang. Dalu urip. Nyuwun gesang. Nek ngono sing cangkeme ombo kae Mas kula. Masmu. Mas kula kakak. Kakang. Iya, anu nggih. Kowe arep pengin slamet. Pengen. Kena kowe bali yo. Estu napa? Iya. Sembah nuwun sinuwun kula mboten dipun ajar. Ora, aku mesayar kowe. Nggih. Nggih ngoten mawon pareng. Kusik. Nggih. Duh, mati aku. Kowe kena lunga ning aku njaluk. Kowe kena lunga kana ning aku njaluk karo kowe. Togo kae diajar. Nun. Togo kae dipolo. Dipolo maksude? Dituthuki. Nek kula mboten purun, sirahmu tak tutuk. Nek kula purun, slamet bali. Piye? Nika kakang kula e. Mengke nek kula dibales ora sawedi eneng aku. Sampeyan mbelani kula. Mbelani kowe. Oke. Katrik kumpul mangrem maing wadya. Rasah suluk. Aduh. Leng ampleng kebanteran. Mumet kula. Wis nggih mangkat lho. Nggih. Nyuwun pangestu. Yo sing ati-ati. Kula ajare, Gak. Maaf ya, Gak. Ya aku nek ora menindak lanjuti. Apa sing dipercaki Prabu Baladewa iki aku makane modar, Gak. Nyuwun pangapura ya, Gak. Gendang. Iki. Niwang semono mati luwi. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bonoro. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget jeneng para Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Oh, lun iki diwaji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan. Paduka Gusti kula ing sinuring Durawati, wonten sabda pangandika paduka Gusti kula Sang Rata. Ingkang dinampi dhateng Pati pun Udawa. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manampi Ndoran Salomba pinanjering alun-alun katemping Sawirana. Kumitir acara maras. Nanging sarwa wonten karsa paduka tebi saking raos kemarasan diweji. Kemarang ingkang dipun Pati Udawa cemadhong dawuh. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Indrawati. Mula diake matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantur kang karempit Kakang Pati Udawa. Diwaji sembahan kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akar luhuring nusa bangsa tunegari Indrawati medhaipun proaktif prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulagri dening kamprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka boten badhe anggepok unta Gusti kula ingkang sinuhun. Iya ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong penggali ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna anggenira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan namung dereng sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabektinipun ing abdi. Kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Sinuwun ing Durawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Apa dene sira kadanging pun Kakang Yayi Dimas Setyaki. Prayogakna anggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas. Dhiri Koko Prabu. Sampun mboten kirang panggangen kula kabiyantu kula ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung dereng sak samripun kemarang kula ngaturaken sembah. Sumeming pangabektiipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Koko Prabu jimat sembah kula. Setyaki dak tampa ra liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho menika jimat paripe daya ring kasandursan. Atmajaning sun anak anungane ndeta bocah mursid. Isa mikul dur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nanging kababar dadi pakarti sombo. Padha rajo saprapta munggir kulup kusuma kilat moko. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra pun sombo Kanjeng Rama. Namung kemarang kula ngaturaken sembah
Semua kemeng mabar itu lo kunjuk sandam waduh paduka Kanjeng Rama Prabu jimat semban kulo Rama Prabu pengayoman kulo iya iya kulup sombo yang sontompo orang liwat pangestuning pun Rama tampan ono yonggir kulo pun dinggo jimat paripe daya nono yang kasantusan Kanjeng Rama Prabu pangestu paduka mawakono kabagyan yang gesang kulo prayoga nunggir ngadep nunggir sampun boten kirang prayogi Rama Prabu nyun pangapunten Koko Prabu sawetawis radi randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu sesembahan kula ingkang rayi ngaturaken masegan pono krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara Wayang Tur jagat Patih Indra Jala Dewaku yo Yai Prabu kaya ora dadi ngopo nggonira ngacarane marang sawaningipun Kakang ing Mandura marang Projing Durawati asung pambagining Kyai Prabu wis tak tomakan ya bobong penggalihipun Kakang ora liwat pun Kakang ing Mandura ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung restani Kyai Prabu Durawati Koko Prabu kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura ya Kyai Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Projing Durawati dina samangga iki. Nun sewu wae. Najane ingkang putra ing marang Garuda pun sombo. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wae anak lanang iya. Sombo tak tampa sira ngabekti karo wong tuwa liwat pangestuning awakmu ing Mandura tampan ana sombo. Kula pun dinggo jimat paripe dayane ing kasantosan. Mugi kasecakno anggen jengan dika lenggah. Wa Prabu Mandura. Anakku sombo kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning wong atu amu Mandura marang Projing Durawati. Koko Prabu lajeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa tampan ana kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki kula pun dinggo jimat paribe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mawono kabagyan ing gesang kula Koko Prabu semanten ugi ingkang abdi pun udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ing abdipun Pati Udawa ngaturaken sembah bekti kula katur. Kakang Pati Udawa, nggih, kasinggihan mekaten. Yo. Ndak tampa mung tiba padha-padha ngelingi. Lamun Kakang Pati Udawa kiti nuwun redha tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang batas nak sandang? Lamun aku wani nampa marang sembah Kakang Pati Udawa. Mula sembahmu tak tampa mung tiba padha-padha Kakang Udawa. Mboten dados menapa sinipun sampun dadosaken suka. Marwoto Suto manaipun ing abdipun Pati Udawa mugi kasecakno anggen jengan dika lenggah kaya wis ora kurang prayoga sawaning Baladewa marang Projing Durawati dina samangga iki Kakang Pati Udawa nun sewu Koko Prabu saestu adamel gagap gugup guragapan raos sing manaipun ingkang raying Durawati dina rawuh paduka ingkang sengkang-sengkang datan pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura bilere kelenggan menika badhe keparang rawuh wonten Projing Durawati saestu ingkang rayi nedhang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacina tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Yai Prabu wonten timbalan ing adau nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalipun Kakang nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kaprajaning mangkono mau ora sakrepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang mergo antaraning Mandura lan Durawati iki loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake kasinggihan mekaten mongko pendak-pendak pun Kakang sowan marang Projing Durawati pangrasaning pun Kakang ora beda lamun pun Kakang kundur marang Projing Mandura semono gomong sakala yen ana kaludangan ing kemirunggan Yai Prabu Durawati keparang tedhak marang Projing Mandura ilang ngajigo kelawan pegewa Durgama Sangga Rungki Mandura rengkun kaya dene Durawati kadhangku Yai Kresna matur sembah sewu nuning ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun andadosaken kaget rawuh sing manah dene rawuh paduka ingkang sakawit kula aturaken tanpa pepoyan upami wonten paridamel tumunten kababarno ingkang rayi nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna amastuti dhateng sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ewa dene sakmangke dene tedhak paduka namung netepi dhateng
darmanipun tiang sepuh ingkang tuwi dateng kadang taruno ingkang rai sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung ingkang ngendhatosaken jibek rausing manah dene tedhak paduka menawi namung ngetepi dateng darmanipun tiang sepuh teko anyarengi dinten pasewaken Koko Prabu. Yayi setemene ora kajarak nggonipun Kakang Suwan ana Mrejo Indrawati anyarengi marang dina pasewaken. Nalika pun Kakang Prapteng ing tapel wates negara Ndoroko dumadakan kagiyat penggalipun Kakang yen to weruh umbul-umbul gendera rontek lan akeh para kawula ing padha nglumpuk marang kutha Goro negara Ndrawati Kacena. Lamun sira Yayi Prabu dengan akeh pasewakan agung mula daya-daya pun Kakang munggah ing Datuloyo ingkang wigati namung kepengin ngerti apa to sababe dene Yayi Prabu kanake pasewakan ingkang benih laladat ingkang wis Koko Prabu. Jejeripun kula menika ing nampi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu menika minangka dados tamu wonten negari Ndrawati. Mila menawi sampun satrepipun kula ingkang nyuwun priksa Koko Prabu. Dalah-dalah ya Kresna. Sepira kula petanipun Kakang Ki Agung Pangang Soma. Ya mung ana bab ingkang bakal ndaturake marang sira Yayi Prabu. Ngengingi babagan negari Mandura dudu. Menapa ngengingi babagan negari Ndrawati dudu? Nanging apa yang bakal tak takokake marang sira Yayi magepokan kalawan turas Mandura tegese ana sambung rapate kalawan sira Yayi Prabu pun Kakang apa dene kadangku Bratajaya. Lelampan menapa menika Koko Prabu? Ya teng warangipun Kakang Rudha Majungane sowan kula sepanggaken Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Andra hinggang wis witurum kasiring samirana mrih Sekar Kadung Oh Ngas Gandanyo Mabeh laras renaning dia Koko Prabu ndadosaken kagiyat sotaning manah dene paduka paring dawuh ing nedya paduka dawuhaken dhateng ngrayi Ndrawati magepokan kelawan kula wangsa ing Mandura. Koko Prabu kepareng kula mbabaran ingkang sejati kula nedya ngangrahaken jangga nilingaken karena mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Kresna kula wonten paring dawuh ngene bakal aturipun Kakang ing katur marang Yayi Prabu Ndrawati ora liya kawiwitan saka pasumenan ingkang wis ndak lakoni ana ing dina Sukra Kasih kepungkur pun Kakang nalika semono sari naritis sesemek ron raja mula bebantal putus sarimbak pengajaping pun Kakang mung kepengin laku prihatin nanging dumadakan jroning pun Kakang laku prihatin sari naritis mau jebul malah entuk sasmitaning jawating ndak tampa nampi sasmita ning jawate ing sampun ngatampi paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya sasmita jawata menapa Koko Prabu? Cetha metu marganing pasemenan swara ingkang dumeling ana ing karnaning pun Kakang nalika semana jawata paring dawuh yen to titi mangsa kala iki ora suwe meneh
Dewa bakal matedhake kanugrahane ngewinastan Wahyu Purba Sejati. Wahyu Purba Sejati. Yo. Mongko wanter sabaning dewa. Yen to tumurune wahyu mau Pak mapan ning Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana kuwi papan pesaraning para darah Mandura, leluhur Mandura kabeh semare ana ning Astana Gadamadana. Dumelingkeng pungkasan dewa paring dawuh kalawan pun gagang. Lamun turas Mandura dikeparengake gayuh wujuding Wahyu Purba Sejati. Gandeng pun Kakang kuwi nadyan tinemu tuwa. Nanging pun Kakang ngakoni yen to pun Kakang iki cubluk ing nalar tuna ing budi. Yen ditanding karo Yayi Prabu Kresna pinter Arnalindra Ndrawati tinimbani Arnalindra Mandura. Mula praptanipun Kakang ning Praja Ndrawati iki nanjihake apa pancen kepara nyata sasmita ingkang dak tampa mau. Ingkang angka loro. Aku tak takon karo Yayi Prabu, yen to ya pancen Yayi Prabu Kresna kuwi wis midhanget sarta wis wanuh lawan sasmita ingkang wis dak tampa iki mau. Mula gage paringa dawuh jlentre Wahyu Purba Sejati mau mapane ana ngendi? Sarta tegese piye lan wahyu mau wujude apa kekuatane nggon apa sarta pigunane nggon ngopo Kresna Koko Prabu estunipun wale-wale menapa panggen kula ngawontenaken masih makan menika inggih mboten benten kan menapa ing sampun paduka dawuhaken lho tegese mbok menawi sampun pinesti kodrating Wang Maha Dasa kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu nampi sasmita ingkang sami sing padha piye tegese nalika dinten Sukra kasing kepengker ingkang rayu ginyumpena wonten ing kababar kawrusita madyaning pasumenan bilih titik lenggan sak mangke jawata bati matedhaken kanugrahan inggih menika ing winastan Wahyu Purba Sejati mapan meneng Astana Gadamadana mongko sareng kula nyuwun pirsa dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh lerekipun babakan kanugrahan inggih babakan Wahyu Purba Sejati mongko ingkang rayu ginampi sasmita ingkang saking marganing pasumenan ing ngisinipun sasmita kala wau mboten gesek kan menapa sampun maduka ngendikaaken ateges pancen kepara saestu bilih mbok menawi menika dados kanugrahanipun Turas Mandura ketitik dumawahi wahyu mapan wonten ing Astana Gadamadana Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu kula wah Yayi yen to pancen kaya mengkono tegese kaludangan ingkang becik iki aja nganti disingkirake aja nganti diliwati inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu sebab sajek jumlek Baladewa urip ana ngalam padhang kuwi aku ora ngru nate kedulungan wahyu mula mbok menawa iki kinodrat keparange Wang Maha Dasa utawa Baladewa kedulungan wahyu mongso kala iki aku tuntunen aku gandinen piye carane supaya iso nggayuh pirangane wahyu Purba Sejati mau lan sadurunge aku tak nyuwun mriksa wahyu mau werdine apa lan pigunane piye Kresna Koko Prabu miturut sasmita ingkang sampun kula tampi Wahyu Purba Sejati menika cacahipun wonten sekawan. Lho, cacahe ning papat. Inggih. Papat kuwi apa wae? Sekawan menika setunggal winastan cahyaning rat, angka kalih wimbaning rat, angka tiga reksakaning rat, angka sekawan inggih menika yuwananing rat. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Iki kasinggihan mekaten. Tegese piye? Cahyaning rat menika mboten benten utawi mboten badhe sisip menika winastan Wahyu Ratu. Cahyaning rat wahyuning ratu. Kasinggihan mekaten. Wimbaning rat. Wimbaning rat menika wahyu baboning ratu ingkang kedah nampi satunggiling wanita. Sebab sampun disebut dipun sebataken menika wahyu baboning Nalindra. Reksakaning rat. Reksakaning rat menika wahyu patih. Yuwananing rat. Yuwananing rat menika wahyu wadat. Tegesipun sinten ingkang sampun nampi wahyu yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra prameswarinipun kedah namung setunggal mboten kenging kalih utawi mboten kenging wayuh. Oh ngono. Inggih. Muga-muga aja aku. Lho. Kok muga-muga sampun ngantos Koko Prabu menika dados pundi? Nyatanipun wahyu menika mboten saged dipun ajengaken. Sinten ingkang nampi nggih? Kedah nampi ngaten kemawon anu dhateng kodrating Gusti. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Yen ngono tegese Purba Sejati bakal tumedhak ana ing Astana Gadamadana mau. Papat cacahe kasinggihan mekaten Koko Prabu. Kresna wonten paring dawuh. Yen to pancen kaya mengkono apa ora prayoga? Lamun pun Kakang lawan Syadi jajal katrimaning urip mapan ana ing Astana Gadamadana.
ngelakoni semedi malah dining. Eneng kono mengko sapa yang bakal entuk wahyu ya kowe ingkang katrima uripe. Kula nuwun sewu. Sejatosipun sasmita ingkang sampun kula tampi menika kula nuwun sewu mapan meneng astana Gada Madana menika mboten kedah alampah topo. Lho, lha tegese sinten ingkang saged lenggah wonten ing Sila Gilang tilaranipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya inggih menika ingkang badhe nampi wahyu ratu tuwin wahyu baboning ratu. Sopo sing kuat lungguh ning Sila Gilang tilaraning Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ya kuwi ingkang bakal kedunungan wahyu ratu lan baboning ratu. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mila dinten sak mangke kula nglempaken sanggaring para putra, para kadang sentana estunipun badhe ngrembak perkawis menika nanging malah kepasang yogya katujuh ing nginu. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten ing mapan mriku tapi wonten garing Durawati. Malah sak mangke tumunten kula nyuwun dawuh. Wonten ing partikel kados pundi? Tuwin penggalian paduka kados pundi Koko Prabu kepareng mambah barana dhateng rayi ing Durawati. Kresna, kula wonten paring adawuh. Gandhengku cetha. Lamun pun Kakang lan Si Adi ingkang nampa sasmita saka dewa, tegese tu miturut pun Kakang ing Mandura ora bakal kaliyo meneh. Wahyu purba sejati mau mesti bakal tinampa dening Turas Mandura. Mekaten Koko Prabu lan nitik kalon pengendikaning Sira Yayi Prabu Durawati. Yen to wahyu mau ora mung mapan ana ing angganing titah ingkang wujud jalma utawa ingkang asipat jalu kaya pun Kakang lan Si Adi. Nanging uga ana ing winastan wahyu wimbaning rat tegese kuwi baboning ratu. Mula pitunganipun Kakang ora ana kejaba mung adimu lara ireng ya Si Bratajaya ingkang sawetara mapan ana Praja Durawati. Apa ora luwih prayoga lamun Bratajaya uga dikanthi mapan ing astana Gada Mandara tegese upama katrima uripe Yai Prabu Kresna, Yai Prabu ingkang bakal entuk wahyu ratu. Upama katrima uripe Baladewa, aku ingkang bakal entuk wahyu ratu. Ning muga-muga Sembadra Yaka manan marang katrimaning urip tegese Sembadra entuk kanugrahan. Wimbaning rat baboning Nalindra tegese bakal pinardawa kamulyaning Turas Mandura Kresna. Sigra-sigra yen permana kanca Sikro ngrake nawang sesongko ong Nalindra bak marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong Kurdokoro reka kiri-kiri Runang guna magawiyo gelari rawang-wang Ong Ong Jadi ngantos paripus sampai balwat sono Noteng Durawati nami pandir pun noteng Mandura Prabu Baladewa Ngelenggai kanyo pinongko wardu kanyo ujana waganten wardu jana wakan sokna udrung mat abang idu udrung manding dasaring pertolo Kasaru geger njobo piak ngerso tangping puri kose babo namo opo tokan dati darunani Orang mancan lo orang yang gajah mendosok kemantilan Kejawi namung swanipun Nalindra telata sabrang Hingga wantun mancat ponceriti minggah datu loyo miak kang samyo sumi wangrung warung kumbaik baru kawilio konco piak piak ono dayo mikir jalo talan
Sinongwati cagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra tambrang kanggeng awit to dedenceng dencengan oh Koko Prabu Durengantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sawanipun Alindra. Nitik busananipun menika Alindra mbok menawi saking tlatah sabrang Koko Prabu Jagadewa Bathara. Sacai pancen ngono Kresna. Yen pancen ratu sawan iki bakal darbi sedya ing becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bawalaksana nanging mau bakal mbebutek banyu bening kana negara Indrawati. Ojo melu-melu, pasana pun kakang, aku yang bakal ngundur akhir ratu ini. Koko Prabu lu nggak ingin prayogi, yo. Yai Prabu kaya surang kurang kepenak prap taning pun kakang. Kisana, sampun gini ten kulo tu mambu, yakti sawak sepisan meniko kulo wano. Penjenengan kisana meniko Alindra saking bundi, sinten jejulu ipun kisana. Kisana ingin katemben rawu. Lu namin pasang Kalimantabi, tinebino ini lo duni dumawain nawang tuwang. Sinuwun menawi paduka dangu dhateng kula kula mlingka wingking saking negari Pagralun wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika Prabu Jayalengkara Prabu Jayalengkara nun kasinggihan mekaten menapa sampun kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Darawati mboten wonten kalih inggih kula ingkang ngrenggani projing Dwaraka jejuluk Noto ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalah. Wah, mlai ngaten mboten sisip. Anggen kula kedarang-darang kekalangan malaya bebasan ngideri jagat. Ngestu padha sesembahan kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma. Ingkang utusan dhateng jasad kula. Supados kula sowan dhateng negaring Darawati ingkang wigatos. Mboten sanes kejawi namung badhe munjuk atur menawi dados kersanipun punden kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma. Mekaten kisana. Iye. Namung sadherekipun kepareng kula ngaturaken sembah sugem kula kunjuk. Inggih kula tampi dawuh sami-sami. Lajeng menapa ta wigatosipun dene jengandika dipun utus dening Prabu Godayitma ing tawang gantungan supados rawuh wonten garing Darawati. Ingkang sepisan Ratu Gusti kula Prabu Godayitma ngaturaken salam taklimipun kunjung kersa paduka sinuwun Prabu Darawati. Inggih kula tampi dawuh sami-sami tungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Estunipun Sang Prabu Godayitma menika sampun dangu anggenipun kepi-kepi lan kumacelu. Kepingin garwa dhateng satunggiling wanita, satunggiling wanudya. Nembe menika kula mangertosi sareng kula katimbalan sowan. Tumuntun kula kaparingan dawuh dening sesembahan kula Prabu Godayitma. Bilih mboten wonten wanita ing keduga ngrubahaken jiwa bebetengipun Alindra ing tawang gantungan kejawi namung putri saking negari Darawati. Putri saking negari Darawati ingkang saknyatanipun menika putri saking negari Mandura nanging sakmangke lenggah wonten projing Darawati. Lajeng sinten ingkang dipun kersakaken dening Sang Prabu Godayitma? Mboten sanes kejawi namung rayi paduka. Inggih menika putri Mandura ingkang wewangi Dyahayu Wara Sembadra inggih lara ireng inggih Bratajaya inggih putri menika ingkang saestu saged damel hujat penggalipun Sang Prabu Godayitma satemah sesembahan kula Prabu Godayitma menika nglampahi gandrung pendak-pendak tansah anggandrung dhateng satunggiling nayaka
ing tawang gantungan kininten menika inggih menika Dyahayu Warasembadra. Mila sinuwun. Sewan kula menika namung badhe angebun burin jangan jejawah sonten. Kula sampun nyawisaken jempana joli-jolan kinarya pamboyong ing pinanganten putri calon inggih menika pun Dyahayu Warasembadra. Mila saking menika sewan kula namung badhe wonten suka lelaning penggalih paduka Gusti kula ing Durawati. Keparang amang ringaken utawi paring purba wasesa dhateng kula anggen kula badhe amboyong dhateng ing rayipun Warasembadra. Sasamunipun samangke Dyahayu Warasembadra menika prapting wonten negaring tawang gantungan estu. Mboten badhe dawah wonten ing padhasuri nanging bari dawah wonten ing kasur babut mila. Samangke kula ngentosi dhateng sabda pangandika Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi putri Dyahayu Warasembadra keparengaken kula boyong, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging sinuwun, menawi Gusti kula sanata ing Darawati mboten keparengaken Dyahayu Warasembadra menika kula boyong wonten negaring tawang gantungan. Kula menika namung mboten duta kongkonan, nanging duta ngrampungi karya. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan Jaya Lengkara menika ijen tanpa ruwang, nanging kula mboten badhe wang-wang nebak kandeling beteng negaring Darawati. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidupnya mangolon cokok ing ong. Orang mengkutu disik Sang Prabu Jaya Lengkara. Lho, menika sinten? Ditepungake wayah panjenengan durung manuh. Aku putra ing Darawati, satra ing Paranggaruda Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmaka. Oh, Raden Samba putra nalindra ing Darawati, ya dasar keparo nyata. Wonten wigatos menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula. Dereng kemawon sinuhun Darawati paring dawuh, tumuntun panjenengan ingkang dawuhaken pangandikan dhateng abdipun Jaya Lengkara. Jaya Lengkara wonten dawuh. Ingkang sekawit kepenak tak rungokake nggon mumunjo atur ngesan ing Kanjeng Rama Prabu. Wiwit purwa madya pusanane kepenak tak rungokake nanging bareng tekaning padha rembug kok sajak ngilani marang dadaning wong Darawati. Kowe matur yen to Kanjeng Rama Prabu ramaringake Kanjeng Bibi Warasembadra, ya Bibi Bratajaya tok boyong marang negara ing tawang gantungan. Kowe matur ora mung duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Wong Darawati tok kon supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Bakal mbok tebak kandeling beteng negara Darawati padha karo kowe ngilani dadaning wong-wong Darawati. Padha karo kowe ngilani dadaning para satra sak Darawati menawi Sinuhun Prabu Darawati mboten maringaken panci menika ing badhe kula jarang. Pancen menika ing badhe kula lambai. Mila kula menika nuwun sewu, nadyan wujudipun nalindra kula menika ratu sing ora wedi wong. Kula ratu sing ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok mujak maklum raing titah semantah nadyan dewa mudhun kemawon menawi mepalangi karepipun Prabu Jaya Lengkara. Rawi-rawi badhe kula rantas marang-marang badhe kula putung. Jaya Lengkara wonten dawuh. Saiki ngene, gandeng cetha nggonmu prapta ning negara Darawati iki mung bakal gawe geger. Tak ajangi jembar legane atiku. Wah, kersanipun ngatos pundi? Yen pancen kowe bakal boyong marang Bibi Warasembadra, kena tok boyong. Yen perlu dhaplok karo sembahanmu Prabu Godayatma. Nanging aku njaluk lakonana sarta lebonana sayembaraning Samba. Lho, panjenengan Raden Samba badhe ngawontenaken sayembara menapa? Sayembara perang. Sayembara perang? Iya, dasar para nyata. Sayembaranipun ngantos pundi? Sapa sing cilik gedene sing ngukuri kadidaning Raden Samba. Saiki kowe iso mateni aku, mengko kowe bakal mboyong Bibi Warasembadra. Nanging yen to kowe ora keduga gawe sirnane Raden Samba, ana klakon ratu tanggo gateng sirahe. Raden, wonten pundi papanipun neter kadidayan? Ana ing kenteng kawat blabar waja metu njaba. Aku yang bakal ladeni karo kowe. Monggo, kula dhewe akan mendhang cah tetere kadidayan kaya ngopo Raden Samba. Bagus, bagus. Ini ki anak ratu ini nih. Mas,
sing jeneng putra, anak sing iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Apa sing dilakoni Samba iki mau sayek digawe srana bombong atine wong tuwa. Alah dalah. Wah, lagi iki aku weruh anakku Samba nantang karo Ratu Sabrang. Mongko adatku piye ingkang wis kelakon. Kondang tekan ngendi papan Samba ora tau wani magut sulaning driya. Tegese ora tau wani mangkat ning peperangan. Lah kok sakedangan iki Samba nantang karo Ratu Sabrang. Piye? Gawe bombong atine wong tuwa. Nadan kowe dudu anakku. Kowe iku dudu putrane Nalindra ing Mandura Prabu Baladewa. Ning aku makmu gedhe wae seneng marem bungah yen to weruh bocah enom sing tanggape gati kaya ngono ki Samba. Ih, oh Prabu, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene paduka Ngalembana dhateng pun Samba. Nanging kula nuwun sewu, sampun ngantos kesangeten anggen paduka Ngalembana dhateng kula. Lho, lha piye? Wong dialem kok omah ki piye? Inggih krana mangke kula nuwun sewu. Kula wantun ngaten menika. Menika kula nuwun sewu lho, Pak. Ya, piye? Kula wantun nantang dhateng Nalindra Sabrang menika kala wau estunipun menika namung kula ingkang matur nanging tumandang sanes kula. Lho, kusik to. Kowe sing matur sing tumandang kudu kowe iki piye? Inggih kula menika namung nantangaken. Lho, nantangke sapa? Nantangaken Paman Setyaki. Lho, lah iki mau sing engko sing tumandang sapa? Paman Setyaki. Lah kowe iki nyerwates guna mamoke banget nantang karo ratu ki mau apa? Kula menika namung pranata cara. Wo lah gembus ki. Tiwas ling alam teh amek kurang golek jebul ming. Wah. Wah lah. Kecelik aku. Wah. Baladewa tekan kene iki tak kuat-kuatke. Mergo sing wingi durung ana kerampungane. Barang tekan kene digawe gelo karo Samba. Kakang Prabu, piye? Samba menika inggih ngaten menika. Ndorowati menika sampun wonten pedamelanipun piyambak-piyambak. Gaweane Dewi-dewi. Samba menika ingkang tukang nantang sing tukang gelut Setyaki. Wo, ngono to. Inggih. Lah Udawa? Udawa menika asah-asah, ya to Udawa. Sinuwun menika kok sanget anggen paduka menika ngina dhateng kula menika nindya mantri punga palsaning praja. Pati kok ana asah-asah. Mboten sekeca manah kula. Lah wong kowe iki ya ora tau perang, perang upama perang ya ming nelabung. Nek wis mungsuhe ketok kalah, tumuli kowe lagi maju. Ning nek mungsuhe isih rawa birawa perkasa, kowe ora tau gelem maju, sing tok ndelke ya ming Setyaki rak ngono to. Panjenengan kok priksa? Lho apa aku ki ora nggateke karo solah bawamu to? Ora ya tak gateke to Kakang Udawa. Oh iya, matur sembahipun panjenengan ngatosaken dhateng kula. Wah, ya wis. Setyaki wonten dawuh. Ki lho goleke gawean anakmu lanang. Matur nuwun kira, kini sampun paring pedamelan dateng tiang sepuh. Sami-sami paman. Wah, jebul ana wis sing nantangke dhewe sing temandang dhewe sing ngasut dhewe edan. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Kok Prabu menika sampun sepuh kok pekaraman ngaten menika kok tasih dipun lajengaken lho. Wah, ya ming dinggo. Cegah lek. Mboten kenging kok Prabu. Ya, ya. Lah iki terus piye Kresna? Becike piye? Mangke menawi Ronalindo menika sampun mundur saking negari Durwati, tumunten kula badhe nganti kadang paduka inggihipun Nyai Bratajaya, Prapteng Astana Gada Madana. Yen to pancen kaya mengkono keparing siadi, kula nyuwun nganti sanget kok Prabu sampun ngantos negakaken negari Durwati, kula suwun suka mepajar dhateng kawontenan Projing Durwati kok Prabu. Ya, aja kuwatir. Yen pancen Setyaki mengko ora kewaganan iki kridaning Prabu Jayalengkara. Pasrahno marang pun Kakang. Tak takrim Uto Jayalengkara sepira kekuatane. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Udawa wonten timbalan. Kaya wis paripurna gati ning pananggilan murugake budhalo kang padha sebab ingsun kundur ngedhatun kawula nuwun parwadal pasilan yen tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Nggih, ngestaken dawuh. Kok Prabu menapa mboten langkung prayogi prapting kedhaton pepanggihan kanan ingkang rayu tetiganipun. Babu ketemu mburi. Sing wigati negara Ndrawati kudu tentrem dhisik Kresna. Nom ngestaken dawuh. Cekap mekaten Kakang Prabu aturipun ingkang rayi Ndrawati. Ya, Yai Prabu. Togok wonten dawuh. Bilung dawuh juragan.
dina iki toto pripun. Aku ora bakal kelakon mboyong woro sembodro yen to ora bisa ngasorake sayembara sing wis dikentikake dening putra ing Durawati. Nun sewu. Putra Durawati niku sinten sing wantun nganake sayembara kali sampeyan? Ngakune jenenge Samba, Nun. Ngakune jenenge Samba. Samba, yo. Lung, he? Raden Samba kok nganake sayembara perang? Kuwi biasane sing nantang Raden Samba ning sing temandang Raden Setyaki biasane lho. Ho-ho. Mula acaosana prisa Ratu Gustimu Prabu Jayalangkara. Sinuwun, piye? Nek Raden Samba sing anake sayembara niku nek tumrap kula kok bab sing langka. Lho, langka sebabe apa? Mergo Raden Samba niku nuwun sewu, arepa putra Narendra ning sajek jumlek piyambakipun menika mboten tau wani perang. Boten tahu wani adu atau sing balung ngleting kulit. Boten tahu wani adu arep karo mungsuh. Mergo sing didelke putra saking Darawati. Terus nuwun sewu dheweke niku senengane mung ngendelke kebagusane niku Raden Samba. Mula nek panjenengan paring dawuh Raden Samba kok nganake sayembara perang. Nuwun sewu niku saka petungan kula kali togot. Niku mengke sing maju dudu kok Raden Samba ning Senopati Dwarawati. Mboten sanes kejawen namung satriya ing garba ruci kekasih Raden Setyaki ya Singa Mulangjaya. Ya Tambakyuda ya Bima Kunring. Satriyane kaya ngopo? Kaya wong tak keplak ndasmu kowe. Takune abi-abi kaya wong. Satriya niku nuwun sewu kantet ngiyayet dedeke ora sepiro bringose nguler geni tumpange kuping kiwa tangan mripate nek manteng tanpa kedhep niku Raden Setyaki ning arepa cile digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk tung niku Raden Setyaki. Mula sampeyan kula suwun sing atos-atos mawon. Ning nganti niki mengke sik maju dudu Raden Samba, sampeyan mungsuh Raden Sesaki, nyuwun pangapunten. Nganggo petung sing genep, nganggo petung sing jlimet. Aja nganti grusa-grusu mengke ndak kesluruh dalan sing kleru. Kurang-kurang bejane sampeyan kundur namung kantun aran. Tegese sirna margalayu. Tokok wonten dawuh. Ning arep kaya ngopo aku sago nampa sayembare Raden Samba. Mbah sing maju sapa Setyaki Sutanaya aku ora wedi mergo aku iki ratu sing bebasan jago wiring kuning tanpa tanding ning negaraku. Nuwun sewu. Nek ning negarane dhewe niku ampun nggo pamer. Padha karo sampeyan niku pamer ning omah menangan dhewe. Kula niku karo mbilung teng omah menangan dhewe, Bos. Mboten ajeng wonten sing wani kali kula. Wong ning omah kok dipamer-pamerke. Teng riki niku teng jaban rangkah. Nek sampeyan ajeng nyoba karo wong Darawati, sakniki mboten sakoke anggunem tanpa guna. Terus dipethokke sapa sing dadi mandhegane Senopati Darawati? Samba ora ketok. Sing ketok sapa wae tetep dadi mungsuhe Jayalangkara. Yen aku kok bali ora mboyong Dewara Sembadra, ya lara ireng mesti bakal ditugel gurune Dewi Prabu Kodayatma. Dene bani sampeyan mengke mati kodhok ta negara Tawang Gantung nek cara kula diklaske pecah sedo teng mriki malah boten napa-napa. Kok wonten dawuh. Tak jaluk pamujimu. Nggih. Ngatos-atos. Tak mlebu wengkon Gro Drawati sapa sing kira-kira arep mapangir dening Prabu Jayangkara. Ngatos-atos sinuwun. Iya to, Kok.
lamun katututan Prawiro Tiktoyo, Prawiro Tiktoyo. Orang kono magawe gelari rawang wang. Tokok kok nun. Mrene yo mboten mawon teng mriki mawon. Bilung ki mau kok cenanangan ki apa? Gugup. Waduh. Mereka ayar melu mrono malah sencaki menteleng tanpa kedep. Nganti cari wangi salto barang. Mrene yo ora apa-apa, mboten pun disekecake mawon. Napa sing kula aturke niku kababar dados kasunyatan. Iki jenenge siaki. Nggih. Ning saene mang suwune prisa. Sapa kowe? Mandeng aku tanpa kedep. Senopati Ndorowati. Satriya garba Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Tambak Yudha. Tambak Yudha. Bima Kunring. Bima Kunring. Yuyudana. Yuyudana. Wah, jenenge akeh keparat. Ayo ndi Raden Sombo? Kon tekan ngarep aku kene. Wis wani gawe sayembara perang. Raden Sombo lakon tak pateni aku boyong loro ireng. Kowe kena boyong. Kakang mbok loro ireng watune senyempal kuwandane Raden Setyaki. Lho, sing gawe sayembara Raden Sombo, sing temandang Raden Setyaki. Wah, lha apa, apa? Yen ngono sapa ingkang dadi Senopati Raden Setyaki boyong marang para sebutro dasar bu. Para nyoto. Ungana dadamu matno sastra jendrawan tekan Jaya Kajayan Gusti Aki. Ora elang tak kedhepak tak tebak di adamu. Ora kelakon sirna margraya aja jundang Prabu Jayalangkara. Mula kaki jajalan Lena pangendamana Ratu Bali Mongkaliaran. Wah, kene marganing patimu. Mula maju Prabu Jayalangkara. Hancur bosmu. Nanti delokan kuwi lho klekar kuwi. Tangane Senjaki rumangsa ku nek ngantung kok suarane saka kaduan kaya
kemecelakai lo. Ayo tangan atas. Ratu Gusti mau ngantem pisan senjaki nibo karang yon jajal kaya. Tiba geledak saut sirai senjaki set. Antemnya dier senjaki mundur. Joget deh. Sobo. Kui. Jaya Dimeja kui. Jaya Lenggara. Jaya Lenggara kui. Nang. Lagi raleno metu sirai bedungus. Mante senjaki klotak mudiar aku. Gloso candak mereka antem mereka jelier rong ulian mudiar wangi. Mbok diling ke Gusti ulaturi enget. Gusti monggo mumpung anget. Ulaturi enget. Mumpung anget Gusti. Monggo Gusti ulaturi emut. Monggo Gusti ulaturi ngemut. Emut. Emut. Woi ngaren kulang kaling Gusti kula aturi eling bantal dawa Gusti apa guling kula aturi eling pecahan kaca apa beling kula aturi eling nyuntak wedang apa ngiling kula aturi eling turu mengkurep apa jengking kula aturi eling numpak becak temumplak apa? Goleng kula aturi eling kok oke ya lho? Oke, nek gelem goleki yuyu laut apa kuwi? Kepiting kula aturi eling dadak reudut apa? Ngising kula aturi eling cangkeme kok sing apik lho sing penting tiboeng ta cangkeme lho kula aturi eling. Kowe kok meluapkan emosimu. Ora ya, Gek, santai wae ora. Ing. Tiba kan tebayu atmaja ngelingo risang. Ngelingo ana risang satriya Wiratantama. Gek, Nun. Pancen bener omonganmu, nggih. Setyaki tangane atosi Raja Magung. Tiba ning sirahku semrepet kaya ora weruh dalan. Peteng penyawangku nganti ora eling. Lah niku nembe tangane Setyaki. Mengkene Setyaki pun gelem nyekel gada pusakane. Sampeyan saya ngrekoso. Apa duwe pusaka? Gadah. Jenenge Senopati kok ora duwe pusaka niku cara ngendi? Gadah. Jenenge apa? Wujud gada. Godo apa kok godo? Wesi kuning niku gedene ming sak lengen bayi tamake gunung jugruk segoro asat niku pusaka ming sak lengen bayi lho ngrita gene iku sak lengene dhewe wae tamake gunung ora jugruk kok empuk kaya gek empuk dengkulmu mlocot ora wis ora gelem gantara cincak ini kututuk ke gunung mak pok peletre gantara itu aku dirutuk-tutuk ke yuk teges baik malah saya mencucu ini aku godok mesi kuning paringane dewa zaman Setyaki topo jejuluk utawa peparap begawan kok baru angel-angel kok aku udah ngerti loh kuih. Aku iki ora ngerti lakon begawan panjang Mas, panjang Mas. Panjang besar dan panjang. Terus entuk pusaka jenenge Gada Wesi Kuning. Lho, dadi sampean ampun sak penake dhewe. Senjange nek pun nesu, wah ngetokke niku nek daratur kula kondur mawon. Mbangane sampean almarhum Mutar. Ngrekoso Linggawa. Ya, Kak? Pripun dipenggale? Den aku ra mboyong para sembotra aku ya mati kok. Saniki mulih ya mati, teng mriki ya mati, benake mati teng mriki mawon. Ora usah tuku lemah nggo bedah bumi. Cukup teng mriki niki dinengke mawon, mengke ra entek dipangan gagak daging sampean. Wah. Yen tak pikir-pikir padha karo suduk gunting tatu loro. Lah nggih.
ning timbane aku wirang isin dipateni Prabu Kudratmo. Lho wong mati nek ora wujute. Keparepun tak trajange mereka. Ngagem gunake pusaka napa? Ora sanga kagunake pusaka apa-apa. Setyaki urung tak coba lairan batine. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Yo. Ngapunten bilung malah kolu. Kula sambat lek kula sambat cangkem kula limonga kekamban. Malah bilung saniki kolu tang meteng kula niki. Suaramu dadi gedhe cilik kaya bilung karo togok. Diutahke kok. Ndak mati. Iso ambegan aku kok. Lah kowe kok mlebu ning cangkem lho. Lah cangkemmu ya kekamban kok. Cangkem kok kaya jugangan. Ora aku tak takon jare iki panganane apa to, Kak? Kok njero weteng ana tas kresek barang. Ya ora tas kresek, sepatu. Rumahku kowe iki wong ning kok kaya gragas banget to. Ya wis ben ya. Senengane ora. Pripun? Wah, gayenge ra jamak-jamak. Sampeyan tiba prek candhak sencaki nganggo irama kendang, tunggen tak gentuk gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang kowe ora sampeyan ora duwe daya kowe mlayu jrantal. Nyandhak sira sampeyan candhak tak tunggen tak gentuk gabrus. Prabu Baladewa ndak tak tunggen tak gentuk gabrus tokok lagi ngilinting udut. Candak lambene setare tunggen tak gentuk gabrus. Kuntal aku kuntal
aku lagi dolanan game. Waduh. Kowe-kowe. Candar sencaki duncalke. Wah, wis. Ratu Gustimu tiba, kowe ini bari Ratu Gustimu. Bruk, kowe lagi sambat. Waduh. Aku mlebu cangkemmu slep. Kok ya sedeng ya, Gek? Kaya kalang cangkeme amba, kok ya mbiyen aku ora tau nguntal gunung to. Mula nek ming sak kowe sepira. Kedian. Kowe kuwi. Nom-nomanku mbiyen rak kon nguntal gunung karo Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal mulo. Lambeku ambane ra jamak-jamak. Ah. Wedi aku. Tak lereni ah. Engko ndak cangkemku kaya togok. Wiwit saiki tak lereni. Lek arep nguntal gunung. Apa iya to? Welo, kowe ra mung siji aku loro. Yo wis ben. Ndak kaya kowe kok wedi aku gila aku. Hukum karma mah. Ha iya. Pripun sinuwun? Ajeng diteruske napa mboten? Aku sing tipu saka kok. Wala angel kapoke tenan kowe. Wis maju pindho kalah kowe arep maju semping telu. Lho apa-apa ki apike ping telu kok? Satu percobaan, dua. Kuwi pengkhianatan. Ping telune kuwi pertenanan. Ha iya. Ha iya. Aku ndek siung. Siung napa? Siung pengapit. Tong pundi? Ha iki matamu lho ra iki siung. Nggih. Nggih kula ngerti. Iki nek tak watek anggo nyokot menungso mati. Nun sewu. Mengke nek terus senjaki sing maju tak cokot senjaki mati. Wedian. Ampuh lung siunge, ampuh sajake. Nek sing maju senjaki mati, Patih Udawa ora trima maju, tak cokot mati. Oh. Nek Patih Udawa mati, Nayaka Ndrawati ora trima, Raden Samba sing maju, tak cokot mati. Wedian. Raden Samba maju. Dicokot mati Baladewa ora trima. Acokot Baladewa mati. Wedian. Kresna ora trima. Acokot mati. Nek misale mengke terus ana Nayaka Punggawa Ndarawati sing maju, acokot mati. Nek ana Roti, acokot mati. Wedian sapa-sapa dicokot. Nek ana Telek, acok ora. Telek kok nyokot ora. Garing kok. Ora. Setan bilung kira. Coba nih, nggih ngatos-atos yo. Kabare. Tiwasan Prabu, tiwasan piye? Ingkang sekawit Jaya Lengkara kula ketinggalaken. Kasekten kula piyambakipun mundur nanging jebul piyambakipun ngrapal mantram sakti. Lho, ngrapal mantram sakti piye? Jonggo kula dipun cokot dening Jaya Lengkara. Raosipun drodhog badan kula lemes, mboten gadhahi kegiatan. Satemah kula mundur. Kowe ora bulo sumanggaken Jaya Lengkara. Kowe kalah. Iye, nyuwun pamuntun kawon iblis anak. Panaswane jajaran sekutaning bangun iblis e. Jaya Lengkara iki nata matur Prabu Kula dhewe tantang ana lekane ati.
sertane bawane iblis menungso ora tataran wani bakal kawin karo Negara Ndarawati Jaya Lenggara sapa Narindra Mandra Prabu Baladewa Narindra Mandra Prabu Baladewa dasar pranyata ayo kowe nyokot Setyaki ya kowe nyokot Setyaki ya iya dasar pranyata Kaki Baladewa sakoten ora minggat gigit siung pengapit kelakon sirna Margolayu piye muni piye kowe muni piye gigit siung pengapit tugel gulumu ayo Kaki cokotan cokotan gulune Baladewa cokotan gulune Baladewa iki cokotan iki cokotan cokotan kene marganing patimu wah manusmaning jajaran iblis menungso ora tatanan kowe menungso ora ngilo karo kicamu soro pati nang Gondorowati nantang Baladewa padha karo nantang roh bekerja mau dipati dewane pepati ora minggat dublak tungkat cangkemu anu sapa kowe kowe kadal apa wong kowe kowe cangkemmu semono kadal apa wong wong jenengmu sapa cangkemmu gedhe banget jeneng sapa kuku kula togo lho iki togo nggih togo satu goro kae nggih ngopo nek ngene nderek kiratu gusti kula ratu gustimu sapa Prabu Jaya Lenggara nek ngono kowe barane Jaya Lenggara lha nggih wong kula para kawane kono cah cilik nang kene iki sapa iki? Cah cilik wong tuwa. Cah cilik. Cah cilik wong tuwa. Kula cah cilik. Cah cilik kok brengosen. Kula gawe telek urang. Ora ngaku. Kowe sapa kowe? Kula Bilung. Bilung? Nggih. Ujaring para sepuh, Bilung iki kancane Togok. Kanca. Kowe njaluk mati cara piye? Nang kowe njaluk mati cara piye? Kula pengen urip. Ampun Gusti, kula nyuwun kewelasan. Iki sirahmu mung cilik kaya ngene tak kethak mesti modar. Hm? Sirahmu mung cilik kaya ngene tak kethak mesti modar kowe. Tak tibani tanganku cuk pecah dadi papat. Mbok tatekke 6. Men rata. Ora sembrono, ora kucek. Kowe ngerti aku sapa? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora tau gojek. Mboten nggih. Saiki kowe piye? Jaluk piye? Kula nyuwun gesang. Jaluk urip. Nyuwun gesang. Nek ngono sing cangkeme ombo kae? Mas kula. Masmu? Mas kula kakak. Kakang. Iya, anu nggih. Kowe arep pengen slamet. Pengen. Kena kowe bali yo. Estu napa? Iya. Sembah nuwun sinuwun kula mboten dipun ajar. Ora, aku mesak karo kowe. Nggih. Nggih ngoten mawon pareng. Kusik. Nggih. Duh, mati aku. Kowe kena lunga ning aku njaluk. Kowe kena lunga kana ning aku njaluk karo kowe. Togo kae diajar. Nun. Togo kae dipolo. Dipolo maksude? Dituthuki. Nek kula mboten purun, sirahmu tak tutuk. Nek kula purun, slamet bali. Piye? Nika kakang kula e. Mengke nek kula dibales, ora sawedi eneng aku. Sampeyan mbelani kula. Mbelani kowe. Oke. Katrik kumpulung mangkrem maing madya. Rasa suluk. Aduh. Lengampleng kebanteran mumet kula. Wis nggih mangkat ngono. Nggih. Nyuwun pangestu. Yo, sing ati-ati. Kula ajare, Gak. Maaf ya, Gak. Ya aku nek ora menindak lanjuti.
apa sih diperintahke Prabu Baladewa iki aku makane modar tegak nyuwun pangapura ya tegak gedak iki. Prabu Baladewa nesu medeni ya kok nggih. Kula dhewe diajar tendang lambe kula. Mergo kula telat le mlayu. Nyun ngapunten. Lho, bilung apa nggawa mpring semono gedene? Lung, lung. Cakae ngopo ya? Bilung. Dene. Ngopo e? Paribasan makan buah si Malakama kok. Tegese apa tegese? Ngene. Kowe mau dicekel Baladewa diajar to? Mm-mm. Malah ayem kuwi mbangane sing tak lakoni. Lah aku ya dicekel. Cekel. Terus aku takoni sapa iki Bilung? Kula tak mriko nggih, tak kula tak mlayu, kena mlayu. Ning togo kae dipolo. Nek ora gelem mulo togo, tak karat ndasmu dadi 6. Piye bayangna? Terus mangane ndasmu dadi 6. Rak rumung ndasmu sing menjoto. Ning aku rak tentrem. Ayo bener kuwi ning masmu sing dadi korban. Alah mung sedhe lae kok. Engko mari-mari. Aku ngantemi kok dadak nganggo penthung. Nek nganggo penthung kuwi pancen inisiatifku dhewe. Men kowe tonjol ning ngrasake. Wah edan. Guku karepe dhewe piye kok neng kene lara mule ya bakale lara. Matur sinuwun Prabu Gudayut mawon. Panjenengan mang matur nek njaluk lara ireng Sembadra Bratajaya niku mboten gampang. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Sesumbar lilopo mekon cengku malu dukuntur ketuk ong ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong Jaya Lengkara inggih sinuwun kula ingkang sowan ngersa paduka Gusti kula sanata. Hem. Gonmu tak kongkon supaya prapting negara Indrawati ngewigati. Nyuwun para Sembadra ya lara ireng. Mergo kowe ngerti dhewe. Nadan wis sujud sukma nang ora kendho rasaku nggonku tansah gumana musik kepengin nyedhi marang titising Widawati. Upama ta aku iki isih urip mestine bakal tak lamarne gandeng aku wis badan sukma. Ora wangun. Yen tak aku nglamar marang lara ireng ya Bratajaya ingkang pranyata titising Sang Bathari Widawati. Mula tumuli aku utusan lawan kowe. Ing wigati kowe bisa mboyong memani ing atiku konjuk marang Ratu Gustimu aku, Prabu Gudayutmu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang Bu Abdi Wadadah Wadono Diwaji. Mugi andadosna ing kawuningan. Nyatanipun tiang-tiang Ndorowati angekai dateng pun Dewi Bratajaya ngantos dumados pasulayan. Peperangan antawisipun ingkang abdi pun Jaya Lengkara mengsah para senopati negari Ndorowati. Ewa semanten diwaji mugi andadosna ing kawuningan.
krono krijanipun Alindring Mandra wekasan ingkang abdipun Jaya Lengkara trimah mundur. Kula kawon mengsah tiang-tiang Durwati mila cabaring damel. Anggen kula badhe amboyong dateng pun Brata Jaya inggih lara ireng. Piye? Mila cabaring damel anggen kula badhe amboyong dateng pun Brata Jaya inggih lara ireng. Ora ana gunane kowe Jaya Lengkara. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Sampun ngantos kula dipun patrapi pidana. Sampun ngantos kula dipun paringi pidana pejah. Mugi ngiman dhateng jasad kula diwaji Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Kowe ngerti? Kudayatma kuwi tilas Narendra Ngalengka. Duk nalika aku isih lenggah dampar ke Prabu Negara Ngalengka, sapa wae ora ana sing wani karo aku. Sapa wae ora ana ingkang wani merengkang marang Pranata Negara Ngalengka. Sapa wae ora ana kang wani merengkang marang dawing Narendra Ngalengka Prabu Dasa Buka. Mula Joko nadyan panjenengan wis dadi sukma. Pangrasaku tan prabeda kaya aku sileng kadampar keprabon ing Ngalengka mula ora mokal. Yen to dosa muka weneng ngres sanggane para sukma, sukma ing kemapan ana ing tawang gandungan. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Kula namung nderek kersa paduka Gusti kula ing sinuwun. Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Uripa ning alam padhang ora pantes. Uripa ning alam donya kowe dadi ratu, ratu sing ora pantes disawang dening kawulamu. Kowe dikongkon ratu Gustimu mingko, kowe dikongkon dosamu kok ora entuk gawe. Diapormu kaya ngene iki urip go gaglakan opo? Upama kowe ngerti ya. Upama kowe ngerti ya, upama kowe wanuwa marang lelakon ing dasamuka. Aja kok jamak lumrahi menungsa ya diapurmu iki. Dewa wae mblenjani karo dasamuka mbiyen tak luruk kayangan. Ora ana sing wani karo dasamuka. Lah kok mung diapurmu wae dikongkon karo aku ora ngrampungi karya. Kowe dikongkon karo Ratu Gusti ora ngrampungi karo saya aku tak takon karo kowe gunane apa kowe urip nang alam padhang? Gunane apa kowe swita karo dosa kumara? Gunane apa kowe dedekun dilati tungkae godhoyetmu? Kowe dikongkon ora pecus. Kowe dipongkon ora ngrampungi karya. Ora ening gunane kowe urip nang alam padhang. Tuntapke nyawang neraka janep. Batuk dekok nganti muncrat gedhe ora bakal iso digugup. Lara ireng Bratajaya. Memanike atiku wong ayu. Ayo tak pondong kowe Yayi Bathari Widawati. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Kencang laru dayang, Pak Pak Pong, Pak Pak Pong. Bolong kali cedih, sapa sing gawe. Punapi di? Malah istri pun radi kagiat, lalu sing manipun ngurukong siti pang dal-dal. Dini paduka di pramis di batara gurunya ketaken, sok manipun. Ingeng sawat awis sampun mapan wonten ing kasuwargan, tekoti nimbalan sowan wonten ing ngarsa paduka di Bajati Murti. Menika mboten sanes kejawi namung. Atmanipun Dewi Sinta. Prabu Rama Wijaya wayahulun Resmana lan Resmana Sadu menika mangku sulas kados pundi di Kakang Rada mugi dados ning kawuningan bilih sak mangke sampun titiwanci wayahulun inggih menika pun Sinta Rama Resmana tuwin Resmana Sadu manjalma dados kanugrahan Kakang alah dalah manjalma dados kanugrahan kasinggihan mekaten
ingkang winastan purba sejati. Wondene purba sejati menika kapirang dados sekawan werni. Purba sejati kapirang dados sekawan werni menika menapa kemawon? Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, winjuwananing rat. Cahyaning rat menika mboten saged jawi namung wahyu ning nalindra. Wimbaning rat menika baboning nalindra. Wondene reksakaning rat menika wahyu patih ingkang pungkasan inggih menika yuwananing rat menika mujudaken wahyu wadat kakang. Alah. Wahyu wadat kasinggihan mekaten. Dumados saking wadatipun Lesmana. Wiwit sumurup dhateng Padang Hawa, nyumurupi dhateng gelaring jagat. Ngantos telasing yuswanipun wayah ulun Lesmana mboten nate singgolan kelan setunggiling wanita. Mila mboten aneh menawi katarimah gesangipun Lesmana tumuli wadatipun kapirang wujud titah inggih menika pun Lesmana sadu. Ah, dalah inggih, inggih. Menawi tetel mekaten tumuli katimbalana di lan kadhawuhna. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika kala wau dhateng karo Kang Sri Bangdal Udal. Sinta kula wonten pangendika ing kadhawuh pukulun Rama wonten timbalan pukulun Lesmana. Wonten timbalan pukulun apa dene sira Lesmana sadu nggih wonten dawuh Iwang Adi pukulun aja kaget pancen ulun ingkang ngandhangu kelawan kita titah papat ingkang wis wujud atma supaya ngadhep ning Bale Martya Kunda Manik sayekti ulun paringi dawuh mligine kelawan Lesmana apa dene Les Rama apa dene Lesmana ingkang sayekti kewajiban kita durung purna mapan ana ing jagat ya kuwi mangrurah satru murka ngilangi angkara murkaning jagat nanging gandheng kita wis wujud sukma mula kita kudu tumimbal lair mapan ana ngangganing titah ingkang pantes lan trep minangka dadi swarga kita menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat pukulun mboten wonten ceceking raos kula badhe anduwa dhateng kepareng paduka Iwang Adi pukulun mula kang sangka kuwi Sinta gandeng gedhe lelabuhan kita tumraping jagat luwih-luwih njunjung nang derajating para wanita senajan kita mapan ning negara Ngalengka sumanding kelawan Prabu Dasamuka nanging saksuwene kita mapan ana ing Taman Soka mboya sepisan wae Prabu Dasamuka wani nyamah marang sira Rekyan Wara Sinta satemah nganti purnaning lelakon sira bali marang pangwasaning Prabu Rama Wijaya isih suci lahir lan batin kita mula ora aneh lamun sira bakal nampa kanugrahan wujuding wahyu ing ngaran wimbaning rat anyalira marang badan kita lan sayekti kita uga dadi saliraning kanugrahan manjalma marang papaning titah ingkang pantes lan trep minangka dadi baboning nalindra menapa ing paduka dawaken ingkang wayah namung sendika ndederek Rama Wijaya wonten dawuh pukulun ya senadyan kita luweh werda tinimbang kadang kita Lesmana nanging lamun to katanding marang katrimaning urip luweh katrima Lesmana tinimbang Rama Wijaya mula ora aneh lamun wahyu ratu sinandhang dening Lesmana wondene wahyu ning patih sinandhang kelawan jeneng kita Rama Wijaya kita uga anyalira wujuding wahyu tumimba lair ana ing jagat manitis marang angganing titah nuningging ngestaken dawuh paduka pukulun nuningging ngestaken dawuh paduka pukulun dene Lesmana sabdu ya kuwi pecaning wadating si Lesmana dina samengko uga anyaira wujuding wahyu ing winastan wahyu wadat kita uga ulun keparengake terdak ning Madyapada manitis marang sawijining titah ingkang pantes ketitisan wujuding wahyu wadat mula kang sangka kuwi titah ulun Sinta Rama Lesmana Bodi Lesmana Sadu dina samengko wis lun tetepake mboya ana liya kejaba mung papan astana gada madana ing kinarya to medhaing wayu purba sejati sabab ya mung turasing para Pandhawa padene turas Mandura ingkang pantes minangka dadi wadah kita wahyu papat cacahe mau nggir ing tan samar pamoring sukma sumaya winayu ing asepi
Sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Mula kita surti ing ati-ati nggone mapanake jiwa raga kita manjing angganing titah. Sabab wahyu mau lamun pener nggone mapanake kaswargane iki bakal babar katentremat. Nayen to sisip nggone mapanake kaswargane iki bakal gawe srana hojating jagat sintara mulsemana apa dene semana sadu. Nuningge Pukulun lajeng bidalipun ngabdi benjang menapa? Pukulun bidalipun ngabdi benjang menapa? Pukulun bidalipun ngabdi benjang menapa? Ora kintang sambung ngobor celok lintang miling-milingna nggon kita ngambah dirgantara prapteng astana Gadamadana. Lamun mengko ana titah ingkang wis wani nglakoni semedi sarta titah ingkang bakal jajal lenggah oning sela tilaraning Rama Wijaya nalika semana. Ya kuwi ingkang kuat kedunungan wahyu ning ratu lan wahyu babone ning ratu nggir. Prastawa dha paduka marang kula nyuwun pamit nggih Pukulun kula nyuwun pamit Pukulun kula nyuwun pamit. Surti ting ati-ati duga-duga digawa gage nyaketono astana Gadamadana purba sejati. Dados wahyu kalendran menika pun waya paduka Rama Wijaya mboten kakang nanging tetep ulun anuding kelawan purus wayah ulun Lesmana. Lajeng kula nuwun sewu dasaripun menapa? Dasaripun nalika Prabu Rama Wijaya cubriya kelawan kadangipun Taruna inggih menika pun Lesmana kininten badhe anggunjak dhateng Dewi Rekyan Warasinta satemah wayah kula pun Lesmana ngantos sumpah nedya wadat selaminipun gesang mboten nyanding kan setunggiling wanita. Mila kasutapanipun Lesmana ing mekaten menika kala wau tinampi dening panguwasaning para dewa. Nadyan menawi dipun petang mawi babagan yuswa sepuh Rama Wijaya tinimbahanipun Lesmana. Nanging meneping budi miwah ikhlasipun manahipun Lesmana menika nglangkungi dhateng ingkang ngeroko. Mila sampun satrepipun menawi Lesmana menika ngapatah dados wahyu narindra. Wondene kadhangipun sepuh Rama Wijaya namung pikantuk wahyu ning patih, anyalira wahyu ning patih ingkang badhe sak mangke nerasaken wijining kerangka wonten ing nuswa Jawi kakang. Nah ingkang kersanipun monggo dipun awat-awati lampahipun purba sejati nyaketi astana Gadamadana. Monggo dikula dherekaken. Apa Gus? Mas Suryani kok mboten kados adat sabene. Pripun? Kula aturi paring jawudan ngabdi pun Semar Ndara. Kula nedya nganglungaken jonggo. Niringaken Karna Den. Enten apa terus arti dateng pundi Ndara? Ndara kula. Ndara Permati ajeng tindak pundi Den? Ajeng kisah anom tindak teng pundi Ndara? Siwo Semar, Kakang Semar. Kula nampa sasmitaning Jawata
yen to dina samengko Jawata bakal matedhake kanugrahan yoga ingkang ing aranan Wahyu Purba Sejati. Wondene Wahyu Purba Sejati bakal mudhun ana ing astana Gada Madana. Mula Kakang Semar praptaning permadyaning Karang Kadempel sayete manadya nganti marang Kakang Badranaya supaya nglarapake sowan marang ngersaning Kanjeng Wokapi Jembawan entuk opalilah permadi mapan ana ing astana Gada Madana Nggayu wujuding kanugrahan Purba Sejati Kakang. Semarekaden Prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayane Trisunya Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing Panden kerso sampeyan kaya ngoten awi. Ampun ajrih. Ampun wedi Kangge Landara. Awi kula dherekke mengke kula sing matur kali Jembawan napa keperluane Ndara teng astana Gada Madana. Lakmara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan. Kang Binarawang Sekpindo Kumbang Om Mas Tunomo Sidam Karing Bawono Langgeng Jembawan Kulo ngaturakan sembah maha bakti kulo kunjuk Kulo tampi dawah sami-sami Popo Pemban Aku ngaturake sembahku kunjuk Marang Popo Pemban Jembawan Gusti Ayu Kulo tampi dawah sami-sami Kulo nuwun sewu Menapa to sababipun dene jengantiku anak Prabu Ndrawati. Toko rawuh wonten ing astana Gada Madana mongko mboten cecala ingkang saderengipun. Bapa Penemban. Estunipun wale-wale menapa? Sowan kula wonten ngersanipun Bapa Penemban Jembawan menika namung badhe nyuwun dipalilah. Bapa Kapi Jembawan kula sakadang menika badhe neter dhateng trimaning gesang sareng nanggayuh kanugrahan ingkang mapan wonten ing astana Gada Madana. Mongko miturut sasmita ingkang sampun kula tampi tuwin sasmita ugi ingkang sampun tampi dening Koko Prabu Mandura. Bilih Jawata badhe matedhaken kanugrahan. Namung mapanipun wonten ing astana Gada Madana mila mumun ban.
sawan kula wonten sukolane menggali paduka bapa menemban kapi jembawan klilanana kula badhe mapan wonten astana gada matuna dinten sak mangke badhe alampah semedi maladining wonten telenging astana gada wadana papan pesaranipun pepunden mandura bapa menemban kapi jembawan gonjang kancing langit kelap-lapaten lerkin sanging risang mawe gandrung ing gandeng sing andika anak Prabu Ndarawati anak Prabu Mandura tuwin Gusti Ayu loro ireng menika tasih kapernah turas Mandura mila dosa menapa menawi kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng paringipun anak Prabu Ndarawati aduh ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan namung kula suwun bapa menemban jokapi jembawan sak mangke mugiya menawi wonten piranganipun titah utawi jalma menungsa ingkang minggah wonten ing pertapan mriki coba dimapan wonten ing astana gada madana menawi menika sanes turas mandura kula suwun kali sanget kakondurna sampun ngantos mlebet wonten ing astana gada madana terwaca dhawuhipun anak Prabu Mandura kula tartempu ngestakaken dhawuh menawi telu mekaten nggih sawi monggo kula bikak korining astana tumeni mapan wonten teleng astana gada madana kakang Prabu monggo ya ayo Kresna Sembadra Kakang Prabu piye ayo gage mapan ning teleng astana gada madana adiku bocah ayu Kresna sinayang manggala mintahaken wangsit bindra kumbang hang ajabing tawang susuh angin ngendinggone ing Kiai Semar ya jembawan aku sing sowan menika sinten Kiai lah kok dadi kowe ora apal iki rak momong aku Ndara Permadi to ora Den Permadi iya Raden katuran karo Harjan rawuhipun bapa menemban tansah pinaringaning kawidadan sowan kula kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula tampi Raden dawah sesami-sami Kilurah Petruk wilujeng pangestumu jembawan slamet Kilurah Bagong wilujeng pangestumu jembawan slamet aku wonten menapa Kyai Semar dene jeng andika nglarapaken putra momongan jeng andika pun Raden Permadi nuwun sewu Wong kapi jembawan mugi dadosna ing kawuningan. Bilih kula nampi sasmitaning Jawata. Dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing astana Gada Madana. Ingkang winastan Wayu Purba sejati. Mila saking menika wonten suka leraning penggalih jeng andika wonten penemban jembawan. Keparenga anglilani saha paring palilah dhateng ing putra pun Permati. Badhe mapan wonten ing astana Gada Madana dinten sak mangke menika wonten menemban gunjang kancing langit kelap-lapaten lerekin sanging risang mawe gandrum nuwun sewu Raden sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa nyuwun pangapunten satringipun Raden Permadi menika rawuh wonten ing astana mriki estrinipun Noteng Darawati anak Prabu Sri Bathara Kresna anak Prabu Mandura tuwin Gusti Ayu loro ireng sampun rawuh wonten ing papan mriki lan ugi sampun mapan wonten ing astana Gada Madana. Mangka pitungkasipun utawi welingipun nalindring Mandura anak Prabu Baladewa. Sinten kemawon boten dipun parangaken mlebet wonten ing astana menawi menika sanes turas Mandura. Tegesipun boten wonten sambung getih tuwin daging
kalian pepunden Mandura ingkang sami sari wonten ing Astana Gadamadana. Mila kula nyuwun pangapunten Raden Permati menawi jengantika Raden boten kepareng lan boten saged mlebet wonten ing Astana Gadamadana Raden. Semareka den prayetna semuriris samuriris eko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Mbawan wonten dawuh iki lurah yen dadi pendhita iki aja mung tabri topo broto, tabri semedi ini ya kudu mbok kompliti nganggo nggonmu sinau liripun kados pundi paduka Kiai Semar paring dawuh mengkaten kowe mau muni piye ora ngeparengake ndaraku Permadi mlebu ning Astana Gadamadana. Kowe celathu kowe ngucap yen ora ana sambung getih karo daging karo wong Mandura. Aku tak takon iki putrane sapa? Putranipun Alindrangsita Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak bapakne lah mbokne. Inggih. Inggih piye? Iye putranipun Sang Dewi Prita. Inggih Dewi Kunti. Kunti kuwi ndara kuwi kula warga ngendi? Inggih. Menika rayinipun Prabu Basudewa. Prabu Basudewa kuwi ratu ngendi? Nalindra Mandura. Lah, saiki etungen. Daraku Permadi iki apa ora ana sambung getih karo wong Mandura? Nek daraku Permadi mlebu ning Astana Gadamadana kuwi tegese tilik para leluhur kang padha sumaring Astana Gadamadana. Lah kok dadi kowe ngucap nek ndara Permadi ora ana sambung getih karo wong Mandura? Ya, kowe iki munyuk tuwa goblok. Ora ngerti sejarah. Waton iso ngucap. Lah nek upama ora ana aku mesti ndara undaraku Permadi ora kelakon mlebu ning Astana Gadamadana. Nek wis tak sejarahke ngene iki piye? Ayo, etungen Jembawan. Waduh, nah ingatan kula lepat Kiai Semar kula lepat. Jebul pinanggihipun Raden Permadi menika tasih turas Mandura. Wah, culek mripat. Munyuk tuwa pecicil pecicil. Dasaripun munyuk menika mripatipun kados mekanten menika. Wis gek mlebu ndoden mang mlebet ten Astana Gadamadana. Mengke Jembawan niki kula sogoke nganggo gedhang ambon. Mengke rak pun ngetamel nika. Apa wis dikeparengake Kakang Semar nek mboten entuk kula gulunge Astana Gadamadana to. Mula sok sinau ora. Kok dadake untumu? Nyuwun pangapunten ora Petruk, ngumpul apa pura ora. Didik ra? Mboten. Wah, pahit iki ra. Dadak tak suwuk barang men entuk bebaten malah. Malah tekor. Dadak nganggo mangan barang malah. Ora ngemake. Ngene ora jelas. Ndara Permadi iki putrane Prabu Pandhu. Ibune Ndara Permadi iki Dewi Prita. Ya Dewi Kunti iki adine Prabu Basudewa. Ngono. Komune ora trah Mandura tendangi sisan. Kene kuwi. Rokoke nggo aku. Lho, mboten gadah. Awang tutupe wae ketok kok. Nggih monggo kula aturi. Wis. Wis kalah moncer man pokoke. Ngopo Kakang Semar nyegat lakuku mangke riye sinten jero astana niku wong gawat-gawat Kang Raka Sinuwun Ndarawati niku ya ora kena disewowo atine luwe-luwe Kang Raka Sinuwun Mandura niku wong kau wong dosa iya
Lah terus piye? Den purba sejati menika kapirang dados patang werna. Cahyaning rat, limbaning rat, reksakaning rat, juwananing rat, cahyaning rat. Niku wahyuning ratu, wimbaning rat, baboning ratu, reksakaning rat. Wahyu patih, juwananing rat, wahyu wadat. Sing manggayo wahyu ratu. Carane kepiye? Enten tengah-tengah Astana Gadamadana menika wonten Sela Gilang. Papan pelengganipun sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya. Sinten sing kuat lenggah enten Sela Gilang menika nggih menika ingkang bakal entuk wahyuning ratu. Yen ngono aku tak jujuk ana ing Sela Gilang mangkene yen. Neng sampeyan mang matak panglemunan tegese gunake aji panglemunan aja nganti iso diweruhi dening sapa wae Ndara. Arpa Kresna Tantulsa hanya kloring mring Sang Resi Jahnawi Suta ing iki kok dadak mandeg banget opo Kresna Kakang Prabu tasike mutan aturipun ingkang rayi menapa mboten sing mbah mendi purba sejati menika wonten sekawan yo aku isih kelingan cayaning rat wimbaning rat reksakaning rat yuwananing rat wahyuning ratu menapa cahyaning rat ingkang dipun jangka Kakang Prabu wahyu ingkang pundi lho mesine ya cahyaning rat supaya aku ingkang bakal pinardawa kamulyanku sak anak turunku sesuk bakal dadi nalindra ing Suwa Jawa mrengaten syaratipun wonten syarat yo sinten ingkang kiat lenggah Sela Gilang tilaranipun sawarga Prabu Rama Wijaya Sang Marting jagat inggih menika ing bari kedungan wahyu cahyaning rat wahyu ing nalindra watu ngarep kuwi inggih menika papan pelenggan menika mboten baen-baen ora saben wong kuat lho apa iya inggih lah mewujud wujud watu kaya ngono ora saben wong kuat iki piye kok ora pula terus pitados kalian kula lha terus carane monggo sakmenika dipun cobi sapa sing kuat lungguh wonten ing Sela Gilang menika lah yen ngono apike urut tuwa lho urut tuwa piye apa ora urut enom mboten ingkang sepuh langkung piye pun kakang yang ngono Kakang Prabu kiat kesipun Kakang Prabu nampi wahyu ratu yo jajale lungguhane Sela Gilang kuwi Kresna Tanggrai Tanata Mandura Prabu Baladewa bilih madyaning Sela Gilang sampun lenggah Raden Permadi ingkang sampun abadan amatek aji panglemonan tegesipun boten kasat meripat sigra arsama panaken lenggahing nata mandura wonten ing Sela Gilang tanggap risang permadi den jongkongaken dawah kalenggak nata mandura Prabu Baladewa wau kowe lah wujuding watu kok digdaya men. Lah kok dadi marang perkara lungguh nang telenging watu Sela Gilang kuwi lek ana sing joroke nganti mumbul. Kresna, wonten dawuh. Iki nyata. Inggih menika nyata. Nyatanipun Kakang Prabu mboten kiyat. Panjenengan Kakang Prabu dawah. Yo. Tegesipun Kakang Prabu mboten kiyat kedulungan wahyuning ratu. Walah, piye njuran? Iye sampun kedah nrima. Yo wis. Ora entuk wahyu ratu ora apa-apa. Ning wonten pun kakang entuk peranganing saka purba sejati mau pun kakang wis trima. Ngaten kok Prabu. Ya, wis gage urut tuwa
tua dhewe aku saiki nomor loro Syadi. Mboten kula mboten nyobi iki mawon. Lho, kok ora nyoba? Tan wurung kula ugi badhe dawah. Lu sa ora-orane nak ya nyoba, ora ketang ora dituku. Kok ora bu menika kok rembuke kok werna-werna lho. Nyoba ora apa-apa, mboten, mboten kula sampun mboten badhe nyobi. Loro ireng opo Kakang? Arep nyoba lungguh. Sela gilang apa ora? Wahyuning ratu kanggo para priya. Wahyu baboning ratu ya wadon ingkang kuat lungguh sela gilang kuwi. Yen kowe kuat kowe bakal entuk wahyu baboning ratu. Tak cobane ya Kakang. Kresno, Kresno. Wonten dawuh. Lah coba, Sembadra wong klemak-klemak ora tau omongan, ora tau ngopo-ngopo. Lah kok jebul malah uripe ketrimong timbangipun Kakang. Sembadra lungguh sela, gilang kok katon kleprek pekepenak nggone ngrasake. Sembadra. Ono dawuh mopo Kakang? Piye rasane? Iya aku gumun malah. Lho, malah gumun piye? Malahan, malah gumun. Kok gumun apa? Gumun mergo watu ing mapan ning dhuwur gunung tak lungguhi kok empuk turanget. Lho. Empuk turanget. Iya, Kakang. Walah dalah, Kresna. Wonten maring adaw. Wong nek ora ketrima ora kaya wong. Lah bareng lungguh ana ing sila gilang Sembadra ngandhake ento watu niki empuk turanget. Kowe lah dalah ngene ngaten. Menika sampun mesti kok Prabu mbok menawi menika sampun dados kodratipun Wara Sembadra. Sajake ngono Kresna. Rawing Wahyu Purba sejati ingkang dumados saking sekawan werni cahyaning rat wimbaning rat reksakaning rat jiwananing rat sigra tumiyup wonten ing astana Gadamadana cahyaning rat manjenganing Sang Permadi ingkang nalika semanten matek aji panglimunan wimbaning rat mapan angganing Dyahayu Wara Sembadra ya lara ireng nata Ndrawati pikantuk wahyu reksakaning rat wonten ing Nata Mandura pikantuk wahyu yuwananing rat jangkep manjing angganing Trah Mandura. Nggih. Kok Prabu kraos napa mboten? Krasa apa? Cumlorot saking dirgantara menika wujudipun wahyu sekawan werni winastan purba sejati. Lho. Lho apa wis mancing? Sampun kok Prabu. Lah. Lah terus wis mancing? Iki petungane piye? Pirangane piye? Iki piranganipun kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Terus kok Prabu pikantuk yuwananing rat? Yuwananing rat tegese Yuwanane rat menika wahyu wadat. Wahyu wadat inggih. Waduh. Wahyu wadat sampun dipun tampi kemawon. Yo yo. Lah terus lara ireng. Lara ireng pikantuk wimbaning rat baboning Nalendra. Waduh yayi syukur syukur. Syukur yen to pancen kene mengko pun Kakang melu seneng. Nadan pun Kakang mung ngantuk yuwanane rat nanging Sembadra ngukup wimbaning rat tegese baboning Nalendra. Tan wurunga bakal pinardha kamulyaning turas Mandura. Kok Prabu kasinggihan. Ning kosek-kosek. Lah kok etungane mung telu. Jari Siadi ngendika papat. Cayaning rat, timbaning rat, reksaning rat, juaraning rat kuwi tegese papat. Aku entuk juaraning rat, Siadi entuk reksaning rat.
Loro ireng entuk wimbaning rat. Cayane rate nanti. Kang. Apa? Watune saya suwe kok. Kaya ana sing ngetapel-ngetapel. Kang. Ora ana semut kok kaya dicokoti semut. Tanganku kaya dijiwiti. Kakang iki apa iki mengko gek demet sing mapan ana ing sela gilang. Wis to, kowe ki rasa obah. Menengo wae to. Wis ben dinengkel tutuk nyokoti awakmu semute engko ora leren dhewe. Nek untune lara, semute iki engko nek nyokoti untune lara terus leren, ora bakal diterusake. Ora kuwi ya. Lara ning sambat to kowe. Sapa sing nyokoti kowe sapa? Semut. Lah kene mek semut kok geger iki apa? Entuk wajib mencokoti semut kok geger ora rasa geger. Kang. Lha nyokot saya gede, saya gede. Tekan nggon kelek barang. Wis ora apa-apa nengno wae, engko nek mendem kelekmu ora semute mati. Nganggrin nyokot nggon kelek, katutan rambut. Semute engko mesti mati ya, Mbok. Wis to, wanita-wanitaan wis to. Ora sah dadak to kapak-kapake, ora sah dadak kapak-kapake. Gak aku tak medun saka watu iki wae, Kang. Semute ngrubung awakku gak sikile. Sikileku ora iso obah kaya dijepit. Aku wega aku tak neng kene wae. Kowe ki ora neng kene nganumu ilang lho. Apa wahyumu ilang? Aja neng kene engko ndak wahyumu ilang. Wis to, neng kono wae. Kakang semute kok marani aku. Saiki jiwiti nggon tangan nyokoti nggon tangan. Iki semut apa demit? Gosek Kresna jane iki apa iki? Kresna, iki jane apa iki? Sembadra kaya ngono kuwi diganggu karo sing mbau reksa. Ning Astana Gadamadana. Engko gak diganggu karo sing mbau reksa. Iki Sembadra kuwi tulungana dhewe nganti mringis-mringis kaya ngono. Kakang, Bu. Menika sane semut nanging kula ingkang rayi pun mermati. Wah, iblis arep menungso atane. Wong wedok nek ora tau srawung. Ora tau srawung apa? Lah wong aku wis ngerti. Mula aku mau jajal lungguh dam, lungguh sela gilang kuwi, mergo ning kono kuwi sono permadi. Permadi kan di badan panglimunan. Mula lemu lungguh watu ketok empuk ki mergo kowe dipangku permadi. Senengane ora tau omong-omong. Aku kira seneng karo Permadi kok. Dadi dipangku karo Permadi. Wong kowe dipangku ya meneng wae kok. Aku ora ngerti nek dipangku. Ngerti ya ngerti aku mencolot. Wis kebacut. Wis. Sesuna aja ngapusi aku wegah nek diapusi. Kowe dipangku ning entuk wahyu, ora entuk wahyu ora apa-apa. Ora muhrim. Karo sapa? Karo Permadi aku rumuh rem kok. Lah ning kowe iki ya senengane adu-adu. Adu-adu apa? Lah kae lho. Kakangmu nesu kae Permadi dicandak digawa rono kae piye? Ayo kowe sing misah. Gaben. Nek dibanting Permadi mati. Apa ya dibanting? Lho mestine ngono wong kakangmu iki brangasan galak. Nek nganti sabetke wit pecah sirahe Permadi. Piye yo? Wah, yo ora sengaja. Yo kowe merana. Merana nendi? Omong karo Kakang Pakrasana aja kon miloro Permadi. Ha, Brek, nek ngono kowe ngiman. Ora yo mung aja nganti ana raja pati. Nek kowe ora ngiman mesti nek kowe ora bakal maelu karo Permadi sing diajar kakangmu kae. Aku tak mlayu rono tak elekke yo. Kok Prabu sampun ngarep dipun piloro. Menika panjenenganipun para Sembadra. Ora omong. Isin. Ora sah isin kowe iki. Isin ki entuke apa? Tak omong ngono ya. Ora sah. Tak omong ngono. Ora sah.
Kowe kok kaya banci to suwe-suwe. Ayu-ayu nek bengok kok nyeter. Nek bengok nyeter, nek turu untune kruwak-kruwak. Wong ayu kok nek turu untune tok-tok-tok-tok-tok-tok. Ben iso ditambahke. Wis tak omongane kok Prabu rasa kuwatir kowe. Maning jajalanan kowe nyolong nyolong kanugrahan ing wong Mandura berarti menungso ora tatar kaya kowe ora kelakon mati dening aku derajat ta waran aku ora nrimake jebul kowe sing laku panglemunan lungguh ana ing Sela Gilang kelangane Prabu Rama Wijaya mulo ora jeneng mokal wayu kudune papat tak itoming telu sing siji manjing ana ing awakmu kowe ora mbalekke aja nang kono pateni nang kene kok Prabu kok Prabu apa? Apa Permadi disabet kewet? Hai surah ketututan ayo aku njaluk ngapura lagi harta tututi Permadi dijunjung disabet kewet nganti ajur kuandane ora iso dikukup tenan apa ora? Tenan aku ora tau goro ngapusi aku wis rasa nangis wis kelakon kok dadak ditangisi ngopo sesuk golek wong sing kaya Permadi ora ono aku getun dene aku adul-adul la wis senengane wong wedok nek adul-adul kaya ngono kuwi kok dadak nangis ngopo Permadi tok sabet kewet mati sing kandha sapa iki jane wong iki piye kowe ngapusi eh tenan kok iya to kok Prabu sapa kok Prabu ra nyabetaken Permadi to si sabet kewet apa ora gawe masalah lho Kresna ngopo ngene-ngene iki ngopo ngardo apus-apus karo aku ya upama disabet kewet tenan wandane nendi to Kakang mau ketoke awake mencelat merana tak tilikane mbok menawa isih urip aku rumangsa luput yen to aku adul-adul kok gawe kapitunaning Permadi ngopo iki nyesel-nyesel iki iki apa-apa aku ngantuk aku ya ngantuk iki kepiye kuwi wong ndo sawang-sawangane kok aling-aling kakane sing tuwa piye aku isin wis ajake Sembadra iki ora krasa isin kok ning kono kok dipethoki raine kok ora krasa aku merem mbok melek gawe ngantuk ya mengko tak pupuk iki do mangane kene iki risi tanganane grang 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 iki do pindah iki botol pindah Permadi pindah angele raja sabar sabar rasa dadak piye-piye sabar butuhe apa penjahan kamu itu pas terakhir pun ngakang koko rabi ngikasih ngian mengatakan koko rabu oh. Memanikku jejantung ing atiku ayune kaya ngono sasa jagat tanpa tinggang aja padha ana kowe ha Kresna piye kowe lho Kresna ana manusa sing nyaut tadi mura Sembadra dijamu gak nang tir kantoro Kresna kowe aja ngono wae Kresna iki nek nganti kowe ora nututi kowe ngaraku kelangan wara Sembadra kelangan lara ireng Kakang Prabu. Nggih. Sampun gugup.
ora gugup ya kaya adikku, kaya adikmu ora gugup. Kakang Prabu Watun maring mangandikan iki mawon menika mangke sampun maripurna. Aku kudu ngomong piye? Sapa sing iso mbalekke Wara Sembadra nek lanang tak jodhokke nek wadon tak dadekke sedulur. Sapa sing mbalekke Wara Sembadra nek lanang tak jodhokke dadi guru lakine yen wadon tak dadekke sedulur. Mutar. Ngopo e, Gong? Arep ana krungu sayembara e. Ambo sapa ngerti aku entuk Ndara Wara Sembadra. Mlayu banter wae malah nabrak Baladewa. Baladewa ki ratu mripate matamu kuwi. Ratu di mata-mata ki ora. Monggo dipuntosi ora, Bu. Yo. Lindro aku balik no ora sah nangis. Ora bakal tiba ning padhasur tiba ning kasur babut. Kowe mung tingawi banyak krawati mbau dendho, kowe ngladeni karo godhoyitmu, cadasmu. Wah! Bakal iso wal saka aku. Kowe tiba ning iso lak saut meneh kowe. Sembadra. Loro ireng. Ada apa? Rahwana. Cinta itu tidak untuk memiliki. Tapi cinta itu untuk mengasihi. Loh. Rahwana. Ketahuilah bahwa aku penggemarmu. Kowe sapa? Aku Sujiwo Tejo. Sujiwo Tejo sapa? Pencintamu selalu mendambakanmu. Truk, truk, truk. Ya ya, santai santai. Keseret Tru. Sinuwun Kresna kae. Petro, Nun. Minggir men ditandangi Anoman. Nggih. Edian Anoman. Ora gelem bali aku juwing-juwing. Waduh mati aku. Dipun tumurun. Sinuwun Prabu Rama Wijaya pun manitis. Anyalira wujuding kanugrahan.
cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, juwananing rat. Mugi-mugi dados rono tentreming jagat sawiku.